Ne Purwa Sejati yen kembang kembang menur Urbe mangsa Madura kang kenas gatining kondha kuda kedap kadya kedheping gada kang tinari krama. Karumutan karna ranana same panjerah ing siti tidhem permanem pranawing terlu sinawung gupitaning drah mara kang wis kapadaning nggih. Jroning taman Candra kirana rumedang angal kira gaweng Surya Ratri gunungan jejeg wonten ing jagating panggilan Kratodewan wis wanci kasanga. Ya ing kono wancine wis gara-gara gara-gara jumudhaling para repat Panakawan ingkang sami macak gegojegan wonten madyaning Rarangga. Ding kayon katiuping angin
Mbok aja ngimpul wulung mingkar mingkur reng
Sik iku arep bubar kok keplok-keplok. Lah Kang Gareng aku karo kowe wis jumedhul ning jagating pakeliran. Wanjine wis meh jam 2:30 awit jam 2:25 menit. Oh nggih. Pun jame mawon. Nggih. Ngunjukake puja puji syukur kunjuk ora ngarsa dalem Gusti Ingkang Maha Agung, dene aku karo kowe sak kanca. Kepunden pengrawit kadang-kadang Widawati lan Ibu Waranggana sowan ana ing Kalimantan kene. Yo ki nderek mangayu bagya kersane kadangku panjenengane Mas Agus pamilih kanggone ya kuwi kagungan kersa ngitanake Kang Putra. Tru. Aku yang melu ndedonga muga waduh. Kok gareng kok tangane kualik ya? Wis tak dandanane sih. Aku malah muntir malah ngene iki yo piye? Nampan di Sukabumi malah. Nek ngene iki nek upama ngono dhewe nang burine iki wong wedok rada gathuk. Ya nul ngene iki rada gathuk. Nek sing ngacung malah ngono Pak. Ya rada. Nanti Pak Muji wis kondur apa? Oh, mun kondur nggih. Mboten napa-napa. Kang Gareng apa, Tang? Saiki wanjine ludah wirange para yoga. Ya aja kok ya. Didhawe nang kene wong kodho nembang kok. Nembang seneng-seneng sing becik. Ini kok pitru kok rada beda to ki ya? Karo kowe lak rada beda. Kuwi nggon kene nggon bokong kuwi kowe ditatah. Kok aku kok ora, mbok sing penting tokke Petruk ora jenenge wis gara-gara. Nggih, matur nuwun sanget mugi-mugi kersanipun Mas Agus sak kulawarga bisa lumeber sanak sedulur ing Kalimantan kene sak pungkure kagungan kersa utawa gelar kabudayan wayang kulit. Mugi tansah pinarno kalih saking Rubeda cinaketaken dhateng kawijinan kahayon. Tansah pinaring ana ayem tentrem samubaranipun tansah pinaring ana kalih saking sedaya Rubeda. Truk. Nggih, kula yen namung nyendikani dawuh badhe kados pundi kemawon nggih tetep kula sendikani ngantos sesuk sadurunge subuh kudune wis utawa paripurna aku karo kowe mung ndedonga. Mula punden ingkang padha wis kundri kasedal jati tansah pikantuk swarga langgeng. Tansah ngayomi dhateng putra wayang ingkang sekati karo wonten ing alam donya. Lan ugi kula tansah nyuwun idi pangestunipun Nyai Danyang ingkang Semara Bumi ingkang rumeksa wonten Kalimantan mriki. Mugi kula sak kanca kadang seniman seniwati tansah pinaring ana kawilijengan kateneman panjang yuswa. Nggih. Weh, senajan to. Ya karang wis yahin wis do kesel, sing do mresani dangdut wis do kundur. Mboten menapa-menapa, awit menika iki sedaya namung ngendikani dawuh saka bot-bot utawa tresnane karo sedulur panjenengan Mas Agus. Kula saged sowan sak kanca. Diatur panglipur. Awit pagelaran wayang menika sampun jamak limrahipun wanci jam ya ketemu sampun kesel sampun sampai kundur. Nggih wontenipun nggih namung nggih atur panglipur sak gaduh-gaduhipun. Pak Mulus kundur apa ya? Pak Mulus kundur. Kanca-kanca ketoprak biyen wis do kundur. Anjir apa ngopo iki? Nggih ngatur tembangan katur dhateng para kasepuhan. Kula nyuwun dhateng Ibu Waranggana. Satu di antara empat. Terus ketularan kono dalange bengkling.
Kusik. Didikne. Kusik. Ora. Iki di streaming lho nek krungu kono. Keplaki kowe. Ya ora apa-apa kok ya. Monggo Bu Waranggono kula suwun tetembangan sawetawis. Sekedar malih menika lajeng tancep kayon lajeng rampung. Ya kusik kok ya. Nyuwun kalian Bu Ning lan rumiyin badhe ngaturaken menapa? Menawa badhe ngaturaken gala-gala, menawa badhe ngaturaken kok gala-gala. Menawa badhe ngaturaken tambal ban, monggo. Nah. Oh, nggih krayen wonten. Nggih, wonten napa-napa nggih. Niki dipun paringi sesideman mawon. Sesideman, oh nggih. Namung mugi-mugi sedewan menika namung kandhek wonten ing tembang kemawon. Nggih. Monggo pun bawani Bu Ning. Eci tak wakil bojone mawon nggih. Oh nggih ngoten nggih. Cocok. Nggih. Monggo Pak Rasa. Sone gayeng wayang gamelane apik. Ibu Waranggono ana cacah 4 seragam. Nggih, monggo Bu Ning. Oh, ajeng lempik riyen. Ajeng ketot riyen nggih mriku. Ora ngentil. Ngentil kaya cah cilik. Oh, bocah kok ngentil ae. Mari keri. Mari keri. Monggo Pak Rasa, nyun berkahipun. Iki nderek memuji Nggih. dhateng putu kula. Nggih. Dipun kitanaken, Nggih. mugi tansah pinaring ana wilujeng. Amin nggih. Amin. Junjung derajatipun tiyang sepuh. Nggih, nggih. Ngaten mawon dongane cekak. Nggih. Cekak ning mandi. Oh, saya kesele kok ya. Agus tuh. Wiwitane Nggih. Handere sang peke aja lupa ngono ki jan ora. Priya bagus rada padha Nggih. Santai mawon. Labu daya Nah, nggih, cengkoke ngoten niku. ning warai Kok warah. sowan menyang kutha gedhe Niki apik ditambahi banget. banget Nggih. Sowan menyang kutha gedhe banget. Bendara terus kayung yun selendang kuning Kang saking putel kang saking pundi bukir kok putel. Ukir Suara kurang permodot. nek kon basa cocok tiru jane jeneng Nggih. Suara kurang permono ning wasis ngungrung Nggih. ngungrung marang bendara Janaka. Sang Tyahayu pijer ngincangake alis
bawane Pak Rasa ki malah kalian menghormati penyanyi qasidah ingkang nembe rawuh. Nggih, ayo nggih. Kok ana sapa? Kira kaya qasidah atau kudung. Ki malah ndolala jane kok. Nen, Ndolala. ning apik kon dadi dolalak kon kuda. Sing semene. Nggih. Terus tresno sesipun. Luwih becik paten ana timbang marang sehat marang kula warga karo lan praputra lewat gencange kalesmu aku isih mampu nglateni lamu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kanggo kirimku dewa raja buka kehormatan mantro karo pengarepinku Mbahne karo putune kok padha. Kok Angge ta. akareng dira kanyaran wah. Wis Mbahne gletak. kakekne karo putune padha. Iki pancen rombongan enyeng Angin. dadine. Kaya cah cilik nggih. Iki rombongan enyeng lak ngeten iki. Dak lagi saya gani rak enyeng kabeh. Angge kliru niku wale ngunjuk jenengan niku. Nah, Klintu le ngunjuk niku apa wau. ribut? Jenengan ngunjuk nganu ketubung. Nggih. Nggih niki kok rada bindeng ten iki. Nen, Rada bindeng. boten. Rep ana kepagede. Tak bukoke. Masak isine. Apa-apa wae. Sanadyan sesideman masih kasembahan.
dados berkah Ibu. Sih, matur nuwun. Ora Kanjeng Kang. Inggih, mboten dados boyo. Nggih, Bu dados boyo dados kadal mawon. Nggih. Lah matur nuwun sampun dipun aturaken lelagon Sosi Deman. Saniki kula tak nyuwun asline pelok ning dislendrokke. Aja lamis slendro. Iki kok aja lamis apa kae? Nggih niku mboten. Nggih kempling ya kena. Ngidam sari pelok dislendrokke nggih kena. Aja lamis slendro. Nah. Tak karo ibu-ibu waranggono ki men ora do ngantuk. Monggo. Ajeng ditaosi napa ning sing asline pelok ning dislendrokke ngidam sari kena. Slendro 6. Kok bareng-bareng ayo. Peyang kuwe kok. Peyang kuwe. Nah, tadi buka saking Jaipong. Terus mboten ngidam sari sik ora apa-apa, Mas. Ngidam sari sik. Nggih. Nggih. Upama sliramu sekar melati aku kumbang ngidam sari. Ngono kok. Nek dijajalke gampang, nek kudu dijajal pancen ning reh-reh angel. Ayo. Neng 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 neng. Nen? No. Oh nggih, monggo. Ayo. Celuk nggih. Nggih, buat dulu. Monggo. Melati aku numpang ngidam sari. Siramu margi wong maneh aku kang bakal liwati. Saiki Mbak Tri sing lemu. Mbak Tri ki mengko, ayo Mbak Tri. Tekan ndi? Tekan kuaraan. Yo. Sepeduk. Cekwel ngono ae.
gedhe iki Mas, kok ora banter sanane siden. Oh. Nan? Oh, pancen didohake. Senengane iki kok semang didohake lho. Karo lambene. Bapak sih. Nah ngono. Angel ngulik burung kulino, menek pun kulino ki gampang. Oke. Slendro njur dipelokake. Ku sik saiki sing gampang mawon. Kur. Lagune Perahu Layar ning Slendro. Perahu Layar ning Slendro. Sapa sing dicocol dhisik? Oh, Kanjeng Kamas. Kowe. Nggih. Mangkene pun Perahu Layar Slendro terus aja lamis Slendro.
Basa Slendro kabeh. Gampang to, Mbak Tri? Madang pun nganu to? Oh niki gampang, aku sing rada angel. Oke. Sapa sing nyauri? Lunyu ah. Nggih. Kula nyuwun Slendro Songo iramane irama ketawang. Wis sindene mesti teratapan gitu. Ora. Kok sik yagane mu sing ilang muna dadi nang kono kae ketul iso siji mu yagane. Oh, kayak ngobat-abitake. Nggih. Nun. Nun. Nolo celaku Iramane ketapeng mau balan. Kok sik sitere larase kok gesek. Malah cincung-cincung malah pelok dhewe. Sik. Pakai diiling-ilingi kayak apa sing dilepat. Oke dicatut. Sik gati. Nih aku cok kelingan zaman ketoprak biyen. Ketoprak biyen ki lakone lakon anu, pusaka Kiai Pleret. Nah. Pusaka Kiai Pleret ki rak ceritane ilang, ratune ki takon piye, Cok? Kakang Pati kepiye nggon upadi pusaka Kanjeng Kiai Pleret? Menika dereng pikantuk. Sarta dereng saged pinanggih. Kok Pati ile mangsuli? Nggih, mangke kula niku badhe usaha. Ya ana cerita ngono kuwi. Pripun? Heh? Oh. Terus dipethota kok ah. Kok dipethota mbok ya aja dipethota Oh, putong asing dicekrik-cekrik. Asing dienggo brengos. Nolot laku tahan Anambahan Senopati Kepati Amasudi Sutanan Wala nafsu
Ki Lendra Sanga apa Menyura? Heh? Oh, Sanga sing penake Sanga. Saiki aja lamis Lendra. Rasa. Wes gesek kok. Tobat. Wis lali. Ah, luweh. Nggih. Ora kitung. Ora dadi ora masalah. Karang kono karo kene iki kupinge wis rada geseh kok. Saiki diganti sing rame-rame ya kuwi aja lamis ning Slendro. Slendro Sanga Kosele Sawandara. Apa? Slendro aja lamis. Apa ya? Malah tadi mangke kula badhe usaha tadi malah gesek kabeh. Nggih sani ganti tembang sing pakem-pakem mawon, sing ora pakem ki rasa. Mangke tak malah. Dan ayo lagi ganti Slendro Sanga. Nggih garing dinding, ora apa-apa. Napa uler kambang nggih kena, batik dinding napa pun monggo. Iki merdeka. Nggih saniki anu Mbak Tri sing mriki. Monggo Mbak Tri. Iya. Apa itu? Napa? Nggih. Monggo Mbak Tri tadi. Apa? Nggih. Napa uler kambang sing kok banyurit? Mboten banyu siji mawon sira adoh. Nah, banjir piye adoh kok. Aja. Kayak mancing-mancing kae. Monggo. Iso jengkok niku jan bayaran niku tak weke sampean. Mboten mangke kula ndak kapal mboten Hah? apik. Kok tak kapalan pripun ta? Anek kulino Oh, ya nggih. mboten padha batire. Nggih. Nggih monggo. Jajak padha mawon napa. Waduh, jan gayeng suarane panjenengan. Dereng, Mbak. Oh, dereng. Tak kira nek wis. Ya kae. Kula ki yang gumun jenengan ki ketoke sewengi ki ketok jan sumringah banget Nah? ki jane napa to, Mbak? Ah, mboten napa-napa. Oh, Nggih. ngertine nek ana apa ngono. Mboten kula ki biasa ngemuni sing jenenge kula ki ndalang sing ngeten iki. Damai terus nggih, Mbak. Nggih. Ngemuni kok bengi iki jan ketok le sumringah ngono rada get-get. Ketoke punjul ora kaya biasane kok. Mboten. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Wis ngumpuli Roma Irama nyong. Nggih ngeding anu mboten sajarian ngagem kathok mawon. Kathok. Samang mesti arep muni, samang mboten samang kathok mawon mesti arek ngono. Mboten kok nek kaya wong tuwa mboten wonten ngoten niku, Mbak. Nika sing pun tau nganggo kathok kuali le mlaku angel.
nggih. Kula tak wangsul mawon, wong kula jam mboten betah nek mboten guyu. Kadhe kuwi nak kabeh kene mlaku. Dur sepene jengkang. Monggo. Wong wis tuwa kok ngeling-eling kono ang wae. Oke, Pak Wami tetep jawab duwene iki kuwi kok. Alah. Ake pancen rumbungan enyeng iki tandine pancen kok ngene piye. Wis pokoke kan nanggap wong enyeng itu kok ngene iki. Agak mboten siasti dagem to Pak Wahmin. Mak kliru. Lah kliru andro geblangan. Iya sing malah keliru kon Roge Partini. Teko dinggo ora betah-betahke mergo le lato-lato niki kepejet. Mbah, sing sabar, Mbah. Sing sabar. Dirembug sing apik, Mbah. Nggih. Damai, damai. Aduh. Malah niseni ndak. Kula tampun mawon, Mbah. Kose wong kurung mbak kok. Wis. Kok le nyopot dan kok bergobri jur gua barang iki kok. Gua nang pucang. Ya Allah, jahate. Ya kleru ki go bali meneh to, Mbah. Kok mesti kembali. Kang Adi sadar iki kal. Mbah niki pun ngaji. Mbak Di Maruah ke Bali sih kok kerenang. Mantap. Mbak Siri ngancing wong mengel kali Mbah Wamin sing mlaku Gunung. mundur. Kegulung matang takoni Pak Wamin. Kok kegulung balan? Oh biasa. Mantap. Nang bedono yo yo sadari nang siji. Bati Maruah. Ayo. Niki mboten sanembang tak guyon mawon mangke dugi jam 6. Wih nembang kok. Bisa sediani son bareng karo pun gocek mik kok ora nembang. Nggih. Nggih. Gara-gara
Kenthanging Pak Wamin metu sesisih. Wong kula ora mudeng sing domoke njuk kula ora melu guyu to, Mbah. Ya mudeng. Iki ngomong ketek-ketek kayak ngono kok. Ino pita kangku Ayo, Tuprake rak nembang biyen. Yoganing suun. Ana ketoprak biyen diwarai nembang malah nembang yoganing suun. Kula kelingan biyen sing diwarai itu jenenge Pak Martoyo. Dapukane dapuk wong tuwa wae. Ayo nembang Mar. Rasa ngaceng yoganing suun. Ngarep nembang pucung karepe malah yoganing suun. Mbun, Mbah. Yen? Mbun. Bun. Nggih. Teh. Manuk. Suun. Manuk suun. Nek suun niku mie. Oh, angkula yo. Biyen lacan tuprak wonten sing ngoten niku kok nggen kula. Prit, prit. Ating kruwit-wit. Tak pinggir iki. Jalur utang kenirango pati pangan piuk padha ambyuk-byuk padha ambyuk-byuk padha ambyuk-ambyuk
manuk betet tiyet pating cerwet wet Nggih, matur nuwun Mbak Tri. Sampun ngaturaken tembang napa niku wau? Glathik, gathik dinding nggih. Nggih. Wah, kok wektune kok jam saya. Wis jam 3:17 menit sedaya kas rampung. Wis setengah jam. Nggih. Ya wis. Sat. Rampung. Oke. Sakniki ngatur setunggal tembang malih katur para bini sepuh. Moga Buning napa Mbak Tri napa Mbak Siwi. Nggih. Nggih, tak. Dadi ora adil. Monggo ngaturaken menapa ingkang disae tembang sing ora apik ora diaturake. Niki tasih dawa napa mpun cendak niki? Nggih, nek jane pun cendak nanging nggih kangge caketi tetangan. Seprapat jam lakoni rampung. Napa ajeng atur tembang napa? Kenji niki kok kan kutut manggung ngeten. Kutut manggung. Nggih. Nggih, boten napa-napa. Mae kutut manggung kali sinambi niku napa metu Abimanyu. Nggih slendro mawon Pak. Nggih, monggo. Niku lek dindeng niki. Nggih. Niki domdel nggih. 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 Monggo ditumati. Moko Prabu Kuntiya Dewa. Monggo. Jaluk ngombe kanes wit carane saci sesa
Wah Semar boleh mrene Wah Semar. Nggih, sek ngrungokke kutut manggung. Iya ning mrene yo. Blegek gugek saduli tombel. Ngrungokke kutut manggung Wah Semar. Nggih, monggo. Mang ngrungokke kutut manggung. Mangke kutut manggung berjalan perang. Ngawur wae. Nggih. Wah Semar bisa nirokake. Kula ki yoga kok. Kula yoga. Rembugan iki ora dijengglengake to Wah Semar. Pun niki gendang. Nggih. Tadi tande. Kusik dhisik. Ngoake tembang dhisik. Lande sutu. Tak gendang sutu. Panjenengan ya ampun joget. Gimana gendang sutu kok ndara Abi Manyu kok joget. Abi Manyu kok sutu kok joget. Wong ati kok apem to, Gus? Karang aku ya ora apal. Kempul, Bung. Kempul kong. Kempul. Gung. Apa itu? Ketembek. Ketembek. Bek. Bek. Iya. Wah rugi iki Mas Agus iki. Mungkin kok dalang sak sindene sak yagane kok enyeng kabeh. Kocluk. Malah senenge jamak malahan. Mangga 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 Ken pinten? mangga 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 mangga
Jan. Di streaming bareng kok dokong ngono. Kiye yo ngomongake. Hedek-hedek. Nggih wong Jepang boten ngerti kebah. Bekecot. Bekecot. Ramitra Gigal. Apa? Iya, pancen Gogrok. dalang karo sinden yoga ki pancen jan. Nyeng kabeh. kami Gondhek tri wis diteteli idebe. Lenggahipun apa ya? Ingkang lenggah wengi-wengi yen lepet kutub manggung jaluk jaluk ngombe Tuanes bicara nih cepet ombe omben
Da. Du. Pak Jari anu ya sekayu sego. Yer. Wong Semarang bone padha tetep banget. Ayo dibatutake lumaku wong Semarang. Oke. Menawi kesane pun Ndara Abimanyu Katsumatan monggo kula dherekaken Gus ayo alon-alon Kakang Semar Badrana ya.